Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Pangarsanipun para alim, para ulama miwarasatil anbiya ingkang tansah kula dhereki. Kula ajeng-ajeng berkah doanipun langkung-langkung pangarsanipun Al-Mukarram Sibah Kiai Masrur saking Karanganyar Wadas Lintang ingkang tansah kula taklimi. Kula ajeng-ajeng berkah doanipun pangarsanipun Al-Mukarram Mas Kiai Mantep saking Cilacap Mekarsari. Nami aslinipun Mas Kiai sanes wonten kula kalen iki. Hasbullah ngoten nggih. Sinten nggih? Salim Hasbullah nggih. Nggih, Mas Salim Hasbullah ingkang tansah kula taklimi. Pangarsanipun Al-Mukarram Sibah Kiai Soeharto saking Jengkiwinangun ingkang tansah kula hormati. Pangarsanipun Al-Mukarram Bapak Kiai Muhammad Busyono saking Jengkiwinangun ingkang tansah kula hormati. Pangarsanipun Al-Mukarram Mas Kiai Lumanul Hakim ingkang tansah kula hormati saking Jembangan. Pangarsanipun Al-Mukarram Sibah Kamaluddin saking Jembangan ingkang tansah kula hormati. Pangarsanipun Al-Mukarram Sibah Kiai Alpin saking Karanganyar Wadalita ingkang tansah kula hormati. Pangarsanipun Al-Mukarram Mas Kiai niki sinten niki? Pak Kiai Mudasir saking Wadas Lintang Karanganyar ingkang tansah kula hormati. Pangarsanipun sedaya para jamaah saking lapanan ingkang sareng-sareng kula tindakaken panggih. Pangarsanipun Ibu Lurah saking Geraka ingkang kula hormati. Pangarsanipun Mas Prapto Marsuci Pak Sawal sedayanipun nggih. Saestu jamaah Mujahadah Niatul Mustafirin ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah mulyakaken rasa syukur dumateng Allah biqaulina kalimatut tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing malem Setu Manis saged majabil wujuh wonten Pondok Pesantren Bukul Jagat Taksobo Brebes Kebumen kanthi niat pindah DPDP dumateng Gusti Allah. Mujahadah nemen-nemeni ud'auni astajib lakum. Mugi-mugi kanthi ndonga kula jenengan sedaya menika tansah pinaringan istiqomah, pinaringan ayem nggih, pinaringan menapa ingkang dados hajat panjenengan Gusti Allah. Gampilaken memudahkan menapa ingkang panjenengan suwun dipun ijabah lan slamet donya akhirat. Allahumma amin. Sholawat lan salamipun Allah mugi tetep konjo wonten sunjang kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula dengan sedaya saestu-estu antu-antu syafaatipun. Mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat dindang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Monggo kula jenengan sedaya ngangen-ngangen dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku
cara Jawane ngeten Rasulullah dawuh. Yo ndang-ndang padha rabi. Nggih. Lha nek rabi kon sing kepriwe? Kon duwe anak sing akeh. Bertentangan dengan KB perintah Rasul. Jadi kalau jenengan diperintah kon cepet-cepet rabi, nek wis rabi kon duwe anak sing akeh. Anak sing wong gawe-gawe ora dadi ya. Nah, nggih mboten? Nek urung mangsane, nggih napa nggih? Lah kula jenengan kena apa? Mulane wonten hadis niku ora patek carane ora seneng hadis niki ora seneng, tapi niku pas wong dikane Rasul. Jadi wong wadon sing ireng ora ayu kuwi luwih mulya tinimbang wong wadon sing glemo-glemo ayu ning ora bisa manang. Cara bahasane ngakil, ngerti ngakil. Mulane rapi kok golek wong wadon sing walut. Ngerti walut ya? Walut ki manakan. Nggih. Nggih. Lha wong almar'atu sakiyun umpamane aswadun. Aktsara min auladi. Khairum min nisa'i hasanun jamilun aqirun. Kuwi cara bahasa Arab kayak kowe lah kurang luwih ngono ya. Mana pun gandeng-gandengne nang utek. Dadi wong wadon sing ireng, sing ora ayu kok akeh anake. Khairun luwih bagus tinimbang wadon sing ayu akil. Jadi yang ditelateni 5 tahun dia ora meteng, 10 tahun dia ora meteng. Kesel tok ora lika. Iya kan? Lah terus kepripun? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tahu diperintahkan nang Gusti Allah kon dandani wong-wong jahiliyah. Dandani nanggon akhlak ya rusak, nggon rezeki ya rusak. Ana wong mana wadon pateni. Budak pirang-pirang. Jadi wong oleh-oleh iku nganggo nafsu, nganggo karpet dewek sing sehat, sing kuat tambah kuat, sing lemah ditindas. Terus diutus Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kon dandani termasuk masalah rezeki. Masalah rezeki mudhun nang kono ayate napa? Kon ngilangi sing jenenge riba. Kira nggih? Riba. Sebab perkara nang donya kowe sing dadekna nyong rika medhu nang bumi yo masalah panganan wala taqroba hadhihi syajarah. Adab hawa aja mereng-merengi wit kulti. Ora oleh ngono kulo wis robo mangono. Sing kowe seneng apa ning siji aja diotek-otek buat kulti. Ning krono pengridune iblis Ibu Hawa Nabi Adam ora bisa nahan sing dadine kebesaran pakaian rotrok nang kono dibunda nang bumi terus diterusna kula jenengan kabeh. Iki napa iki? Mulane masyaallah. Bareng pun masyarakat jahiliyah Arab tertata adanya Rasul. Tertata akhlakul karimah sae. Wong sing maune beda musyrik nyembah suwiji la ilaha illallah. Pun Gusti Allah tok. Syariat Islam laku nang kono kulu wasrabu min rizqillahi halalan thayyiban. Wong kon mangan ngombe dahar unjuk kelawan perkara-perkara sing halal tur bagus. Wis ora ana sing jenenge riba melih boten diatur kali Gusti Allah nang Quran nang kono wong dadi urip kepenak selama Rasul gesang tabiin sahabat. Lah niki umure 200 tahun tok. Urip wong tertata apik. Sasampun Rasul niku sedo
200 tahun bar Rasul niku pun sida urip nang donya ki kembali ke jahiliyah maning. Mulane nang kono wonten wong sing ora rabi luwih apik tinimbang sing rabi. Uripe luwih enteng sebab golek wong wadon sing dipercaya angel. Golek kanca sing dipercaya angel krana kembali lagi ke masa jahiliyah. Jadi masa sing jaya Islam, wong ngerti hukum nglakoni sing temenan ku 200 tahun tok. Berarti langsung malih jahiliyah malih. Tekan siki. Mulane diomongaken waktu kowe ora usah nabi, enteng malah kowe. Sebab ngapa? Golek wong wadon sing temen-temen ki wis angel setelah peninggalan Rasul 200 tahun. Golek kanca sing bener yo angel termasuk dina iki. Tekan siki, Pak. Engko tekan sisi bodol wong ora badang ibadah blek kiamat. Ngandel yang ono ora yang ono. Masyaallah niki. Jenengan tahu dalam TV zaman siki nang YouTube, TikTok, wong wadon sing nang kono ndelenge awake wakeh napa akeh. Akeh napa akeh? Jahiliyah niku. Terus pembunuhan siki pada karo jahiliyah. Anak-anak materi biung, wong tua materi anak, bojo lanang materi bojo wadon materi bojo lanang. Setiap hari jenengan weruh kelakuane wong urip zaman siki termasuk kiai nang pati. Nggih napa nggih? Viral ora? Kelakuan jahiliyah wis tekan siki. Mulane nang kono siki golek rezeki niki gampang, Pak. Golek rezeki siki luwih gampang tinimbang biyen. Nek biyen nyong mriki mangan sega sing enak, iwak kuwi metuki nek kentak-kentik tanggal 12. Ya ora? Ya ngono, pikirin temenan iki. Terus iki resep dokter zaman siki karo dokter tahun 70 beda. Nek dokter tahun 70 resepe biyen nek ana wong mriyang kon ngekeh mangan. Nek wis mangan kowe ya rikas sehat. Sebab mriyange biyen kurang pangan. Lah siki diwale kali Gusti Allah kaken panganan apa-apa dipangan siki resep dokter jenengan mangan opo kok mriyang. Nggih napa nggih? Jenengan kaken gula Pak, ampun dahar gula. Padahal biyen nyong cilik megang gula kowe. Walah ukur nek mulut jambang ngombe ana wedang turang tamu. Ya ngono pikir. Mbok nggih, rika-riya yang zaman iki ditukang nang klambi karo bapake apa keciliken apa gegeden. Rata-rata gegeden yo. Iya ora? Nggih. Mati. Ya gelem klambi gegeden wis ora apa-apa gegeden dinggo iso kanggo sing pas. Ya ditelateni nek dinggo terus iki ya pas wis bodho. Iya ora? Nggih. Betul. Ya kaya gue, bijamane ngisi mendan apik. Ora mesti jaman biyen wong nek riyayan kowe tuku klambi, nek ora wong sugih, paling-paling ya diwentar. Diwentar mboten? Koplo digawe wong premu disemprotna yo. Nggih mboten? Kowe nek sing guyu tau nyemprotna koplo karo tau menter. Lah nyong tau. Ya beda bocah-bocah siki ya ora ngandel ngerti lah tahun kelahiran 2000 maning. Niki cerita Pak nggih. Mulane siki yakin golek rezeki sing halal kowe angel, golek kanca sing apik yo angel. Siki kanca nek rika ngandel. Kowe ketone ngene bantu ngentek-entekna ya ana. Iya ora? Beda ya kowe. Beda karo biyen. Nek biyen kanca lu ketemenanan ya lu kanca temenan lahir batin. Kuwi kaya kuwi masyaallah. Dadi siki kula jenengan urip kon mikir. Aja nanti melu sing ora main. Nyatane siki kenang apa wong kok kembali ke jahiliyah sebab
akeh barang-barang sing kurang halal, sing kurang bagus wis beredar nang masyarakat kula jenengan kabeh. Dadi wonge melu elek. Siki malah wong munafik sing jaya. Andika. Wong munafik kok zaman sini jaya lho, Kak. Jenengan kemana ora? Anak pilihan presiden. Jagone telu. Mangger wong sing ora munafik siji ya wis siji pendek gepeng iki napa nggih? Ya wis mengkae mau diweliyane. Tapi sing rata-rata menungsa diwehi sekang A ya ditambani, diwehi sekang B ya ditambani, diwehi sekang C ditambani. Lha kowe sing halal sing endi padahal rika diwehi duit kono blos. Lah nek masyarakat kaya kowe rusak diterus-terusne yen ono rika. Niki mikir bareng. Anak pilihan lurah. Jagone papa. Nek sing munafik kowe wedhe. Ngandel ora? Wong sing ora munafik ya ngelik wong kang siji tok. Sing siji ampe 100, sing siji 200, sing siji 300, sing siji 400. Rika nambani kabeh. Oleh ora? Jaman sing wong munafik bener ora? Kayak kowe kok ning gene atine ora peteng. Nggo ibadah ya rasa-rasen. Niki jenengan men beda mikir oleh-oleh pelajaran ini kayak kiye. Jadi caranya ya iki ora ngomong-ngomongan oleh ngaji ngono ya, tapi dirasakna karo dipikir pas ora karo jaman jahiliyah siki wis. Mbok nggih. Terus iki akeh bojo wadon ketekanan bojo lanang malah ora ayu. Akeh, Pak. Contone sing lanang bunga bayi dilalah beli. Wong wis ora patek seneng bareng beli ngomong karo sing lanang sing wadon ngomong, penyakit tekamane iki. Ana ora? Bojo wadon mau dipereki sing lanang ngomong penyakit datang. Payah ora? Ya ana kaya kowe. Iki jamane wis masyaallah. Rika ndeleng biyen ora ana zaman Rasul. Bayi lair dilebok nang toilet ki ora ana wong ana WC. Paling-paling mau dipendem. Lah siki diokro-okro dilebok nang toilet, Pak. Kelakone wong siki krono apa? Sing dipangan nang kono beda subhat ora sampai halal. Nggon halalan thayyibah, wong siki wis ora beda mikir wong geduan sing penting nyong oleh oleh akeh. Niki nyata. Niki ngaji nyata ngono ya. Yakin kalau jadikan sebab atine greno niku peteng oleh peteng krono napa? Orang deleng, orang ngerti. Innal munafiqina fitarkil asfali minan nar. Wong munafik kuwi menggon-nggoni tempat duduknya di neraka yang paling bawah. Jegong nang neraka sing paling ngisor. Lah sini jaman siki wong munafik saking akeh wis ora isin. Wis ora isin, malah usul nyuruh diwehi kan Joko sing kidul. Iya betul. Niki nek jenengan wong-wong sing beriman ngerti nggon munafik kok wis dijalaken mbok tekan kapan kon baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur yakin ora iso. Dadi atine peteng. Terus contoh maning siki sing beredar gampang, wong nyolong wedhus. Nyolong wedhus didol nang bakul sate. Payu gamane 500.000. Nang malinge sing 500.000 nggo nyukupi kebutuhane wong-wong sing nang omah. Haram ora kowe? Haram. Dipangan biasa, anake maling, bapake, ibune pangan ora ngerti. Kowe ngapa nang kono dadi peteng. Wis haram tur peteng uteke. Kon oleh hidayah Gusti Allah ora isa. Sebab wong sing bisa oleh hidayah Gusti Allah wa amilus sholihat. Wong sing amal bagus. Terus imbas sekang colongan wedhus nang ngene bakul sate wedhuse di sembelih terus digawe sate nang kono dadi 200 porsi. 200 porsi didol seporsi 50.000. 50 dadi pira Pak Bu dipijak 2 juta yuk. 2 juta ya. Jadi 2 juta. Wong beda mangan nang kono tuku 50.000. Kowe barang colongan kowe.
Lah kowe haram apa ora cara nikah? Haram mboten? Mboten kok ora ngerti. Kan nikah tuku. Ora ngerti, ora haram. Ning wong barang colongan ora ngerti. Nang kono iki nek ditakoni malaikat gampang kula mboten ngertos kula ngerti tuku sate. Selesai. Ning nang kono dadekaken wong sing tuku sate kowe krana wedhus colongan, kowe nang kono jenengan atine tetep dadi peteng beredar nang masyarakat krana wedhus colongan. Ora haram. Cara wong ngombe racun, kowe rika ngombe racun ora ngerti kan ora haram. Haram mboten? Rika ngombe racun ora ngerti, ora haram yo. Tapi kira-kira mumet apa ora? Mendem yo. Ora haram nek rika mendem. Jadi mendem dipikir ngono ya. Mendem dipikir. Walaupun ora haram, rika ngombe racun tetep mendem. Lek sing mendem napa atine diripeken. Mulane nek masyarakat akeh beredar-beredar dodo sing subhat, koyo pilihan gubernur, pilihan presiden, kaya pilihan wakil rakyat, DPRD, bupati. Kowe masyarakat kok nanteng ora isa. Ngono pimpinan tetep masyarakat iki gonjang-ganjing. Gontok-gontokan. Iya Pak ya. Nggih napa nggih? Tapi nek ora ana pilihan gontok-gontokan ora kecuali sing ora dadi. Sing darane urung terima ngono. Kowe imbas krana duit sing beredar nang masyarakat akeh duit sing ora diridani Gusti Allah. Ngono pikir siki iki angel ngaji kaya kiye. Oleh mikir bangel. Tapi men mikir. Jago papat sedesa duwe nyong cara-carane jago niki kae jago niki ora ngerti sing jago siji kelomben wong telu saben wong siji kelomben wong telu mulane pilihan ora bisa penduduk 2000 sing milih dadi 6000 nganti ora nika jagone telu sing milih jumlah penduduk 2000 kok nang kono bareng jago telu direken wonge malih dadi 6000. Gue Mas Herman nyatet wong 2000 ki nggonku. Sijine kene prapto wong 2000, gue puji wong 2000 tempukna dadi siji. Dadi 6000 mboten. Dadi sing munafik nang kono dadi pira wonge kowe? 4000. Wong 2000 kok bisa munafik 4000 amplope sing medhun malih 6000, kudune 2000. Ki masyarakat sing wis bodo ora mikir kaya kowe nek kaya kowe iki haram. Mikir beda jauh kesempatan wong munafik nek kaya wis nek kesempatan ketone anu apa jenenge bantu berarti golek kaca sing tenan angel. Kalau dumbong 50 ya kudu diwekna selawe sing selawe diuntrek ana apa ora kaya kowe. Niki nyata kehidupannya tak kula jenengan kabeh. Mulane monggo sekang masjid, sekang musola, sekang lapangan, sekang pengajian. Nek ana sing kaya kuwi nek kepengin masyarakate kula jenengan oleh baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur dadia kowe iki ndas watu. Ngerti ndas watu? Pendeng gepeng yo wis mengana yo wis. Kowe rika wong sing kena dicekeli. Kena dicekeli omonge. Aja krana duit 50, krana duit 100 ndadekna nang kono kowe wong mangan barang haram kabeh. Nggih napa nggih? Mulane siki wong beda tegel-tegel anak mateni bapak, bapak mateni anak, krana apa sing dipangan kowe akeh barang-barang sing ora halal ning ketone halal. Iki men mendan mikir ya. Sekali-kali ngaji mikir lah. Dalile angel ngono ya. Jadi kehidupan sing ora disadari kalau jenengan kabeh yakin kaya piye. Siki umpamane se-RT, contoh se-RT mawon Pak. Sing wong nyekeli siji mboten kula pun ajeng milih Pak Prapto. Pokoke kula tetep teng Pak Prapto. Disangoni pinten-pinten kula mboten purun, kula pun janji kali dheweke. Paribasane kula mboten disangoni ping mboten napa-napa. Iki wong sing apik sing kaya kiye ning ora oleh akeh.
Padahal rampung pilihan lurah ya duwe entek, rampung pilihan presiden ya duwe entek, iya ta ora? Men kami kita isuk maneh aja gumun karo duit kaya kuwi men beda berkah oleh-oleh. Kaya mau ngombe racun ora ngerti ning tetep mumet. Betul kan? Mbok kowe kiai, mbok kowe guru, mbok kowe apa? Nek kula jenengan wani pendek gepeng ki sing paling apik. Perwira lah. Jaman siki wong perwira kuwi langka wis masyaallah. Nggih napa nggih? Perwira monggo. Men beda paham. Berarti kok kaya Rika ki ora kena dituku, ora kena disuap. Lah pamane janjine Gusti Allah napa? Roksi wal murtasi final. Sing nyogok karo sing disogok kowe nang neraka. Aja nyepelkan duit 50 imbase karo keluarga. Ngantuk nang mbet. Imbas. Wong kepengin dongane dijabah karo Gusti Allah, ngibadah dijabah kali Gusti Allah. Kon jaga kulu wasrobu illa halalan thayyiban. Masyaallah nggih. Kepengin jenengan dongane dijabah karo Gusti Allah, panganane monggo. Wah dipanen dan aturan kali Gusti Allah kon zakat sing wis sak nisab ki napa nggih? Nggih. Kuwi nang kono ora wong dagang, ora wong tani, ora wong sing ngingu sapi wedhus. Nggih napa nggih? Ora dinyimpen Mas, be kon zakat rika. Masya Allah. Sebabnya napa aliran darah kula jenengan kabeh sing dipangan krana panganan menentukan kula jenengan kabeh oleh diwe hidayah kali Gusti Allah nang dalane Gusti Allah ihdinas siratal mustaqim arep didelaken dalan sing jejeg kali Gusti Allah. Siji syarat jenengan oleh dadar sing halal lan thayyiban. Perkara sing wis kliwat mboten napa-napa di ngapura kali Gusti Allah. Dadi mulane wa ahallallahu baina wa harrama riba diatur wa ahallallahu baina wa harrama riba wong dodolan kowe oleh karo riba wis saking tipise ya mau kenang kita kaya kulit ari buah apa kae kurma kaya nika mangan rambutan kulit sing nang jero daging sing putih nempel karo isi rambutan tipis ekor. Sebab kadang-kadang wong dagang iki beda ora apa yo? Ora berpikir sing penting nyobati, sing penting nyombati. Mulane rezeki sing paling apik kuwi Gusti Allah kowe siji tukang cukur karo wong tani, tukang becak. Tukang becak asal modal dibayar, tukang cukur asal nyukur dibayar oleh korupsi. Wong tani nandur kokul sing wong Gusti Allah nek bangsane guru sing gelem masuk jam itu mangkat jam 8. Niki riba, ndak main-main itu. Mulane gara anak guru menjudak ya akeh. Anak mantri menjudak ya akeh. Masalah napa? Adi waktu negara bayar padahal disumpah dengan Al-Quran. Wong sing disumpah kelawan Al-Quran ndak main-main. Aja wong sing penting wis disumpah dilantik dadi oh alah saben-saben pemimpin arti jaluki pertanggungjawabannya an ra'iyatihi dari kepemimpinannya. Masyaallah niki. Dadi nek kepengin badatun thayyibatun warabotun nanggon keluarga daharan sing halal. Nang lingkungannya ora beda munafik. Lingkungan boten munafik emoh nyugi ora nyelalati ya. Alung rika boten Mas. Pangapunten. Pokok bilang 50 kurang larang yang dituku 50. Kita dulu milih sekarang. Dadak kayak yakin nganti anak 10 pilihan lurah utawa pilihan apa berika dicungi jempol karo wong-wong sing tukang gawe duit ngandel ya ngono ora ya ngono. Kayak wong teng kayak ora gelem duit piro-piro. Walah kae ngomong kae mesti ngrana duit tek. Wong sing glodok ngerti glodok. Wong ngrana duit golek ana duit golek. Rata-rata wong iki ora sugih nyuli gumun. Ya ngono pengen jenengan dhewek. Nggih napa nggih?
rata-rata orang sugih. Kowe wong sing kaya kowe oleh duit-duit kowe nek kene-kene nang urung dhewe. Oh, jargon itu. Iki lho beda. Jadi deleng. Merem. Luputan lah. Masa kepala suku mau sini-sini. Wah, kayak kowe Pak Susiono. Ya tekan ngendi Kang? Hah? Ngeluluk. Iki ngajine kowe ngaji santai tapi rungokna temenan nggih. Masalah rusak sih masyarakat. Betul apa nih ngaji kayak iki. Lah pancen iya. Perkara digunang kaya ngono ya ngono. Nggih napa nggih? Rata-rata wong sing karo duit partai, karo duit iki, duit lurah pamane tukang ngedung-ngedung merek. Iki kesempatane munafik ngandel ya ngono ya ngono. Angger wong sing kecil malah ora gelem bebeng ngurusi kaya kowe. Wong ora ngono ditang tuku rokok ngumukan tek. Mendadak sedih kali-kali ya. Mbok iya. Mendem. Masyaallah. Lagi kan kembali ke dunia jahiliyah wong tegel-tegel masyaallah. Mulane anak-anak kok wani mateni wong tua zaman sik wis keton. Bukan rahasia. Karena apa yang beredar rezeki kurang halal. Wong pikirane wis masyaallah siki. Mbuh kepriwe? Becek. Mbok nggih siki pembunuhan sering sekali kayak jahiliyah. Siki geng-geng motor deleng. Enggak ada senjata akeh beden ngrutuk wong, genah-genahan iya ora? Jahiliyah mboten. Jahiliyah wis kembali lagi. Betul setelah Rasul meninggal 200 tahun bare wong kembali ke jahiliyah. Lah men ora jahiliyah kula jenengan kabeh, monggo kula ngajak jenengan kabeh aja gumun karo duit-duit sing umur badane 100.000, 50.000. Prihatin wong ora ana pilihan pilih kabeh dudu ben ada. Mikir Lino bonggi, bonggi. Ketika orang anak pilihan udut berang, udut. Ya nak kan udut pilihan apa ya di kamera, ya betul kafe. Wah bermikir kayak apa ya ayam. Niki urip politis sing ayam monggo sareng-sareng kali. Nopo belajar mengumas hati, belajar aja melu sing akeh durung mesti bener, sing setitik yo. Urung mesti bener, tapi jenengan golek sing bener mbok akeh nggo setitik nang kono mriki sing ngerti bener karo ora bener. Lah pamane anak kiai wis nampani kang siji diwae akeh ditampani maning kiai opo kuwi. Peung ora. Lah ya ana jare ora ana. Wakeh padha-padha menungsa. Lah niki masalahnya rusak kula jenengan kula ora bisa apa wiraki, ngerti wiraki ngisi-ngisi dosa ngono lah. Ya Allah ya Rabbi wis aluk ayu lapanan sing mantep bareng-bareng nyuwun ridane Gusti Allah men uripe la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ora usah kuwatir, ora usah wedi. Rika urip ana sing uripaken Gusti Allah. Kaya rika mengene ora usah mikir ana medan apa, magreng apa, wis tak pikir nanyo yang sing ngundang. Rika diundang urip nang donya ya kaya kowe diwehi rezeki karo Gusti Allah. Nyatane wong melarat ya padha werik, wong sugih ya padha werik. Nggih. Apane wong ora madang? Apane wong ora diwehi rezeki? Melarat diwehi rezeki, sugih diwehi rezeki, sing apik diwehi rezeki, sing ora apik ya diwehi rezeki. Krana sifat rahmane Gusti Allah. Ning rahim boten saged. Rahim khusus wong Islam nang akhirat. Lho lha wis sing digoleki ayu wong iki kabeh wong Islam siki beda mikir nek ana pilihan lurah, pilihan gubernur, pilihan apa ora usah gumun karo duit saka menyogok men apa men lingkungane kula jenengan kuwi dadi lingkungan sing baldatun thayyibatun warabun rahun. Mulane wong sing jaya siki wong sing munafik ngandel ya ngono ora ya ngono ning akhirate ora ngerti. Betul. Pilihan papa sih munafik oleh apa papa, yang orang munafik ya sih. Karena sih boleh lorok,
sing konangan kok wis wae nyong diwae kowe iya pancen wong main slamen selek iki napa iki salamullah ala Ya Allah Gusti kita nyuwun anak saleh kang purun lunga manut syarif ang agama tuntunane wali sama irfan salatullah salamullah ala taha Ya Allah Gusti kita nyuwun saged gesang istiqamah ya Allah Gusti kita minjang penjah husnul khatimah sareng salamullah salamullah ala taha rasulillah Alhamdulillahirrabbilalamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan ba'dahu wa yukafi manzilah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika azimi sultani Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama
Allahumma ighfir li dhunubi li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Jabbar ya Qahhar ya Allah. Ya Allah kula nyuwun ya Allah mugi-mugi tiyang-tiyang sami lapanan ya Allah dipun paringi mantep ya Allah, dipun paringi istiqomah ya Allah, dipun selamatkan dunya akhiratipun ya Allah. Aghithna ya Allah, aghithna ya Allah, aghithna ya Allah. Pengipun saged kembali ya Allah wa khuluha bisalamin aminin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jika semanten kakak kekirangan kalebatan kula sanes kaki prabudan kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah pindah kagem murid kula nggih. Kala wingi derek muni lagunya biasanya tuwa teng mriki, Pak. Nika putrane Pak nika. Nggih. 29 tahun. Sering mujadah kali jenengan. Jenengan apal boleh tinangkene. Bocah kalem rambutnya serodok, rada ireng gede. Lare peputan. Pun kula tahlilaken alhamdulillah. Iki Fatihah nggih. Ila hadrati ar-rahim. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi jenengan yang lapanan, umpamanya ana sedulur riyak napa-napa, jenengan aweh jeneng Fatihah, mboten napa-napa. Sareng-sareng ngundang ngakaken, ngoten nggih. Kuwi dieling-eling, dadi kula niku pun jenengan ndongana sinten mawon sing ageng riyak diparingi cepet nari, sing wis sehat tambah sehat, sing urung sempat diparingi sempat. Jadi jenengan monggo kados kula teng Sakoria, teng napa niku kados ngoten. Sing lagi sakit, sing lagi ujian apa-apa nyuwun sapa ngerti kumpulnya wong 500, wong 200 nang kono ana waline Gusti Allah siji sing sika ora ngerti. Dadi ijabah dongane. Ngoten nggih. Niku pun nggo pengertian sak lajengipun. Ngoten nggih. Saestu pun cumawis monggo niku sing masak santriku kabeh. Nyuwun nyicipi malah rasane kaya ngapa. Monggo dipun rahabi sak wontene. Nggih. Pun sami dahar monggo.